Lah kok ngabruki kancane iki piye? Nek ngamuk. Oh untung kok ngabruki kancane. Ora semayan ora apa-apa kok apa cek. Lho. Lah bapak kowe ra sepiro gang. Piye? Bareng iku mambak kaya keblekan lemari nek telu. Pangguh tenan. Wah, apa ora. Ya wis sarkas Mas. Yo tarik yo. Jare Silano le. Jare Silano.